Bawa barang. Mati-matian barang. Biasanya nek bawa ini larang loh bos. Ya ora apa-apa. Bosnya siapa? Bos Pera. Bosnya apa kerendam? Gih, ngeteng gih, Aba Aris. Aba Aris. Bawa larang jerine. Iya, bawa larang. Pera. Pera. Abah. Pokoknya abah kabeh ya. Bacaane koyo. Kuwi jane kenapa nek mbek aku eh? Kok so. Saiki bacaane ana sungune, Bro, ya. Mentil loro iku lho marai. Iku gene nyunggar kopi. Arep dadi wong Cina. Cengcio, cengcio ya. Wis terus. Ngambara perayangan kumpul dadi siji. Bacaannya ada sungguhnya mentil ya, tapi kok ya bawahnya pinter. Setau culi kok sesuai kok. Saya sesuai melete deh di asin. Dalam, loh iya toh. Abah Arisnya nganti nyembah ngene. Apa nih orang abah gendut ya. Nyembahnya mesti kok kene ngene ya. Neng selakangan. Iya. Loh iya toh. Ya cah melete ya, aku yang melete buat gaya. Iya, monggo dipun ngedeakan ya. Apa ini? Wis kan aku ber ta ya. Iku mau lagi bawane. Oh, bawane. Saniki jenengan Mbah Kong sing aku. Nggih. Lah aku ki cah nom kon lagu ini ya ora apal. Ya amplop. Cah nom. Yang nggih Pak wis. Ayo. Nggih monggo. Oh,
wis gembar-gembar satu-satu. Bosik selok kas. Ora usah kuatir. Ora usah kuatir ya. Hari ini nanti lain menunya ya. Napa? Menune napa? Walang bakar. Walang bakar. Eh, mangga. Sinabi ang grabe na boy nga sa mod sumat yu pi sinabi minangkan tebang tebang lagu lagu sa kay nyoris na musik campur sari buki butang katalung per makarya serangan karunia profesional audio engkang mejil sate jali Indonesia. Aku
Jan ya penak tenan no, bro. Bukan hanya kita melakukan tebang-tebang lagu-lagu sing pripun? Sing maksudnya sing rondo kasar-kasar. Iki dikasih sing halus-halus ya. Halus-halusan ya iso. Sebab kasar-kasar ya iso. Iki engko ya ana dagelane barang sing buri kae. Iji loro telu iku dagelan jam 12 metu. Iki iso mulai dagelane metu ya. Nggih, monggo. Katon apa? Rene. Ya Allah. Iya. Astagfirullahaladzim. Kowe aja awar gendut ta ya. Endang nang guru-guru iki. Iya. Sing mare ya iku lho. Tak coplok sitok nang iki. Iku koyo Nokia kawak ya, sing ana mentile iku sing mare. Iki iki jajane iki antena Mbah Ko. Ora ngono. Sesuk tak ganti Samsung ae ya. Samsung sing ora ana mentile ngene iki lho. Samsung apa kuwi nang mentile? Kayak lele dumbo. Lele dumbo ya Allah. Nggih semoga Bang Calek angkat Bang Calek. Aku selali iki lho ngantekan ya ya. Saking suwene iki lho. Iya. Saking suwene ngenteni. Jaman ning Malaysia nganti teko sak mene. Ayo Mas. Gak kuat. Wis diangkat dhewe ra apa-apa. Engko tak tambahi lah. Tambahi apa? Tambahi kesel loh. Tambahi sangu. Sangu. Ngapunten nggih Bapak Ibu. Ya Allah. Sangane Mbah Kong. Bose. Kabeh urung garing kok, Nduk. Sabda Ketake separuh langgam, separuh dangdut. Tempat tempat ini buat para pelanggan toko sinambi angker habis. Nopo yang semua semati yo. Sinambi mendengarkan lagu lagu satu saat penyuri nama musik campur sari. Banter tapi api no. Aku sih tak sawang mentil mungkin gitu. Sesok disapa tuh cuma cak ngono. Lah bukan macak bi. Eh macak kok ndak apa nih ya? Iya. Nih sesok dikelibir kayak pecut nih kalau saya api ini ya. Ayo. Ayo Mas Bang ke Mas. Sabda Pandit. Nyeng-nyeng.
banyak loh.